Nyun pangapunten wonten dawuh sinuwun. Aku butuh karo Bagong. Omong nang aku lagi males. Nuwun sewu. Bagong kalih kula sami mawon. Bagong kalih Petruk sami mawon. Ming kula menika wau mboten tegel matur, sing tegel Bagong ya kula aturke karo Bagong. Dadi wis pancen tok ajang yen to apa kang diaturke Bagong mau, sayekti pancen wis tok gonta saka kadohan. Nggih, mboten ajeng kula selaki. Petruk, nun. Kowe ngias karo Ratu Ndorowati. Kowe ngilani karo Ratu Ndorowati. Kowe padha karo ngino karo Ratu Ndorowati, kowe ngerti ora? Kresna kuwi sapa? Lho piye to iki? Ayo apal wong kula nderekke Sinuwun Ndorowati niku biyen kok takon Kresna kuwi sapa? Kresna ya Kresna. Kresna karo aku ki apane? Panjenengan kadange werda. Mula aja nganti ngawur-ngawur. Bagong kae dilikke. Bagong kae dilikke cangkeme kon ora watun jeplak. Ing atase kawula sampeyan dhewe ngono karo Ratu Ndorowati. Padha karo kono ngino karo Ratu Mantura Prabu Baladewa. Nuwun sewu, Bagong niku adiku. Sampeyan mbelani adine, kula ya mbelani adiku. Pun padha. Dadi nek sampeyan ajeng nyeneni karo Bagong mangseneni Petruk. Mangseneni Ponokawan Petruk. Ing atase adimu ki Ponokawan Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung kene. Kok wani nyenyem marang asmane Kyai Prabu Kresna. Nuwun sewu to Den, mbok nek ngendikane sing penak. Kula ki wis do ngerti rasa temang ngendikake seru-seru. Bagong ki wong kene Gedibal 17 wong elek nyala mripat mung batur. Piyai semanten iki wis prisa kabeh. Kula niku ming batur, Bagong batur, Garing batur, Semar batur. Ning nek omongan niku sing penak. Ora usah dicolok-colokke teng mripat to. Mengko nek sampean muni kaya ngoten niku nek nganti kula wani pripun? Lho, kowe wani karo Baladewa. Nuwun sewu. Sing jeneng cacing menika dipidak menungso ngolet niku ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing midak. Mula nek nganti Petruk niku duwe perasaan mang cocok terus rasane Petruk. Nek nganti kula nesu nuwun pangapunten. Bagus, bagus yen pancen arep nesu. Malah kuwi sing tak ajab. Yen pancen arep nesu wae. Gawes ngadeg jejeg karo Baladewa. Truk. Ayo. Wis ditantang kaya ngono meneng wae payah wae. Ngadeg, Truk. Ya. Bagus ngono kuwi. Wah, yen nu pancen wis tok ajange jembar. Niatmu pancen wis gembleng. Yen to karwane karo Nata Mantura Prabu Baladewa. Sing marai dudu kula, ning sampeyan sing utak-atik karo arasane Petruk. Sampeyan ajeng napa? Petruk, nun, mumpung durung dadi korban ana ning negara Kang Marta. Durung murka kamurkane Baladewa saiki kowe bali. Nun, kowe bali. Bali pripun? Bali ning Karangkadempel. Kandha karo bapak